Gimana pada kemudian kula sedaya berapa Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabi wa rasuluh amma ba'du. Dumateng kemudian kula tuku sawan ingkang seluruh mati para alim, para ulama ingkang hanum mastuti Ibrahim Bobenikal Tamen ingkang luhuring budi dan kula pandemi gajah-gajahan saking pundi kemawon ingkang kula boten sepat tunggal fokus tunggal ingkang nampi sagunging pakurmatan langkung rumiyin kula tepuri panjenengan sadoyo andharaken hamuji syukur dhumateng rasanipun Gusti langkung Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat dumateng kula panjenengan saengga ing dalem menika kembal manunggal silaturahmi wonten duku sawan kanthi kawontenan wonten awangan setunggal punapa salawat saha salam mugi konco dumateng mustikane jagat pamaniki bawana junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita wantu-wantu salfatipun ugi pitulipun winjang wonten yaumul akhir yaumul qiyamah Allahumma amin. Para pepundhen kula ingkang Allah hormati ing dalem menika kula minangka sesuai saking kanca-kanca Kramajaya paguyuban seni gajah-gajahan ingkang mijil saking laladan Randu Kauman Sumarata-Paraka saged sowan umat yang kuyung wontenipun acara pengetan ulang tahun RI yang ke-81 juga menika ulang tahunnya Cakung Sido Makmur yang kedua. Menika sampun kalih tahun cakuripun tasih megah, tasih utuh tondongane. Mudah-mudahan nanti ke depannya lebih berkokok dan mudah-mudahan Kramajaya panggil lagi yang ketiga. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, juga kami aturkan banyak-banyak terima kasih kepada para donatur yang telah memberikan sumbangsihnya dalam acara pada malam ini. Juga didukung kalian konco-konco saking DN Pro Audio menyembunyi wontenipun acara memperingati hari ulang tahun RI yang ke-81 juga ulang tahun yang kedua Cakung Sido Makmur. Nuwun Allah nuwun.
Netra tajam jajah